niku mudhun saiki nggih dodone niku menjulang tinggi. Hei, bagaikan Gunung Semeru. Oh, dhuwur, tur indah. Dadi jenengan yo gelem teng munggah Gunung Semeru, Pak. Sadane nek kepeksa ya, Din. Kita kurang limo. Alhamdulillah kudu syukur wonten ngajaripun Gusti ingkang Maha Murah. Ingkang tansah paring berkah rahmat sarta hidayah. Dumateng kula panjenengan sami satitik ngatur sedaya kalodhangan menika kita sami tansah kaparingan kasugengan kabagas sarasan
kula saged manunggal konteks ing paharyan menika. Bapak Ibu para pendhah kakung putri ingkang satuhu kinurmatan. Dene kula saged kang saking campur sari dilaras rawuh wonten ing papan mriki ingkang nomor pisan. Derek Kiraturohi pasambung apa kalih tuli kasebaranipun Bapak Ibu ingkang hamung gati. Sahabatku saking kawula nampi kapitadosan supados saged ampun arupi tembang tulan langgam Jawi. Jadi sama dia berdiri kabur sangatlah. Anggenipun anyubrata suka kari suka ingkang awujud tembang tenanan Jawi. Sajak kathah kekarenganipun kula ingkang gadisah nyuwunaken agunging samudra pangasami. Saha kawula boten saged ngaturaken menapa-menapa dumateng Bapak Ibu ingkang hormati. Anamung tansah derek mugi sesanti sarta nyebutna nyuwun dumateng sawasaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi putra pengantin sarimbit harinipun budaya wonten ing samudraning sang mugi tansah pikantuk uji saking pangaing Gusti. Saha putra pengantin sarimbit saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tentunipun keluarga ingkang ayam tentrem. Saéngga dados saka tuladaning ingkang akal. Saha boten kesupen kula atas nami keluarga ageng Bapak Ibu ingkang hamung gati inggih panjenenganipun Bapak Suwindya nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi saking tata cara menika mugi tansah kalih ing sugih. Panjenengan tekap teman-teman saking kawula kirana langkungipun kula nyuwun pangapunten. Sugeng dalu sugeng midhangetaken kesarengan kawula campur sari murti laras. Dumateng para sesepuh adi sepuh, para tamu undangan kakung ya putri ingkang satuhu kinurmatan. Dene ing wekdal menika kula sakadang saking campur sari mudilaras rawuh wonten ing papan mriki anamung mituhu dawuh saking panjenenganipun kadang kula enten inggih menika kenrayi Bapak Suwidya supados kawula sakadang saged paring pahibur dumateng para pelenggadanipun. Saha ing wekdal menika ugi kepareng rawuh panjenenganipun Bapak Wadiman Mangku Sengaja. Mugi boten kesupen inggih menika piyantun mata wonge kuru ya pantes ya kan. Isin deh. Nggih. Saya suwe kena pandemi kok lewat lemu lewat tabuh niki piye. Nggih, panjenenganipun Mbak Muryani ingkang midhih saking tlatah Gorontalo. Menika babonane campur sari menika kula tepangaken dhumateng para pangarsa. Lajeng ingkang tengah menika nggih menika termasuk danyange Didodadi nggih menika Genduk Ayu Pletik Yuliani.
Saha panjenenganipun Mas Dauk Suyono. Kesat. Dene samangke kok bilih para kadang ingkang badhe ngersakaken pamundhut tembang-tembang saged bergabung kaliyan kawula. Dene salajengipun sugeng dalu sugeng midhangetaken sesarengan kawula campur sari muji laras katur dhumateng panjenengan sami teksih arupi tembang-tembang langgam Jawi. Monggo Mbak Mulyani monggo kula aturi jengkar saking palengahan nika paring padhipur dumateng sagung para tamu undangan. Nggih sugeng dalu sugeng midhangetaken. Jeh, ngaturaken wilujeng dalu nggih ibu-ibu, bapak-bapak sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing kersa njaluk tambah cantik-cantik, rezekine tambah. Amin. Sing semar batin nggih, sing jawab batin nggih mugi-mugi teng omah uleme tambah. Undangane katambah pokoke. Monggo diaturke Sri Huning Mustika Tuban. Mas Dau, dikancani Mas Dau. Ayo kene Mas Dau. Kene. Aku lawani dhewe aku. Jarine wis loyo. Ayo lene to. Arep mau wis mandun. Atuh to ini Mas Dau. Nggih aku kesel. Aku mau gak jamu. Kok tak jamane neh Mas Dau. Ngayahi kaya ngene iki nek jamu sik wis ora. Terang apa sih? Ora gaya. Pertanyaan dhewe Mas Dau.
iki. Kon iki dadane kan. Kula ya pun matur. Oh, ya kadane dari kok meneng iki. Apa tekan, Mbak? Mbak mangga ta Bu dipun nunjuk niku dipun bikak napa bukake. Wes kok tak bukane. Oke kula ijek sisan. Monggo Bu. Kalih mirengaken gending campur sari. Ya Bu, nek pesta muga-muga minat nanggap. Pripun campur sarine sekecang mboten Bu? Niki lho wong penyanyine mawon biru-biru niku. Nah, nggih lho. Sajake apa wis ora minat mangu tobas. Mesti ngene tok wis marem. Berarti sampean iki pencegah makanan. Pencegah orang makan. Wis kesak melih yo kok sakmono buwedene. Ora dene kok ora kok ngingeti seneng ngorok babang bayi wong kaya ngono. Kuwi wong apa bulu buaren ngono kuwi lho. Niki rek ngladak pindah rene. Monggo. Yo jenenge ngene iki. Iki jenenge sukine cocok. Kowe ado-ado rene makan yo sangumu kurang kok balik oh jauh sangu Pak Bejo iki lho. Kirene iki jane iki grayangi Mas Bejo. Kok Pak Bejo malah. Tak grayangi kok. Mas aku lah nggawa duwe ora akeh. Kelas kita grayangi ki mau. Wong ki mau sing grayangi endi Mas?
Saru ki apa wong aku gedhe ku sampeyan ora ngerti saru. Oh, sarung jagung. Nggih. Monggo di anu berkahi. Ya monggo dirahapi niki. Kanca-kanca ngoten nggih. Monggo to. Kali mireng ki gedhe-gedhe. Madosi susu. Nggih. Unjuk kok diunjukke. Apa kian unjukke kula sakit. Ayo. Nek kuat ayo unjukno ngono lho. Niki bobote mawon sami kali gununge Mbah Kromo lho iki. Lho. Apa kuwi, Mas? Apa kuwi? Gunung. Gunung apa? Di sana gunung, di sini gunung, ngono bobote. Nake gunung ndi karepmu? Gunungmu karo wah. Aja ngono to. Arjane piye? Wani apa ora? Didelone Pak Imam aku. Yo wani. Wani apa ora? Sajane wong aku kuwi lha wis ngono-ngono wis biasa. Heeh. Mas Tejo pengen. Heeh. Nggih, monggo dipun rahapi niki. Mas Tejo ya kelametan. Nggih sekecake nggih. Oh mengke mawon. Aja. Neng ya lho. Kita wae desa iki ya. Gara-gara ngayu Mas Bejo ora kupel mau tadi. Iki kok sewengi yang ini. Mubeng ae. Senyune kakek gunung mubeng. Kayake tukang penghibur iki sentimen kayake modele.
diarani wanita sempurna niki kaya Mbak Mulyani niku. Nggih. Serba bisa sempurna, nggih. Nggih, ya tur pekulitane niku ya kuning, nggih. Ya lemu, nggih. Niki pun komplit mewakili keindahan Indonesia niki. Termasuk Jadi jenengan gimana Mbak? memenuhi syarat pajangan ya satu kijo iki. Coba, tapi di sawang kok dhuwur iki apa iki dhuwur? Dhuwur iki apa iki dhuwur? Niku rek maneh utawi utohe niku wau ketel bagaikan hutan Kaliman. Iki pakai ustaz ya. Tapi wong iki nek wis enek alas mesti nek medhot titik iki opo iki? Nah, medhot titik. Ini irung. Katok dhisik. Medhot titik sebagai opo iki? niku mudhun saiki nggih dodone niku menjulang tinggi. Hei, bagaikan Gunung Semeru. Kan dhuwur, tur indah. Jenengan ya gelem teng munggah Gunung Semeru, Pak. Sadane nek kepeksa ya, Dik. Jadi kurangnya termasuk iki alas cemara iki Hutan Kalimantan, hutan di pegunungan. Gunung Semeru, mudhun saiki Kuwi enek danau. Oh, duwe danau kene. Tangane kok ping terungkul kok digambarne kok. Wong ngomong iki nek ra ngene iki gak penak lho. nek yo aja nuding ngono. Enggak. Lah wong iki. Aku iki geli. Oh, kok yo berani lho. Nah niku ngisore gunung niku enak sing niku bunderan saiki niku bagaikan tubuh Katulistiwa. Garis Untuk tubuh Katulistiwa. Niku mandane ya ke Kalimantan. iya. Terus mudhun saiki temriku ana deglongan niku bagaikan Danau Toba. Termasuk wisata-wisata ini yang kan to? Niku wau. Biasanya niku wau. Pak iki wis pengalaman. Oh, pengalaman. Tak masalah ngono kuwi. Aku ki gedhe ya gara-gara Pak iki. Lah kowe iku mari titik kok derene gendeng iki. Nggih, matur nuwun. Mikirawan namung sekedar kemudian kate dumateng para penenggah para tamu undangan. Keluatan kami keluarga Aden Bapak Supijo ngaturi sugeng rawuh sugeng binarak apabila Bapak Supijo kata kekeranganipun anggenipun nampi rawuh penjenengan sami Bapak Supijo nyuwun agung ing samudra pangasami.